Mari kita awali dengan membaca surah Al-Fatihah dengan harapan ilmu yang kita peroleh dari para guru alim ulama diberkahi dan mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta mendapat syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad atayna Dawud. Ini bener ini. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad atayna Dawud minna fadla. Ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahul hadid. An ya'mal sabighati wa qaddir fis sarti wa'malu sholihan. Inni bima ta'maluna basir. Walakot atayna lan teman-teman maringi ingsun Dawud ing Nabi Dawud. Ya Nabi Dawud niku bapake Nabi Sulaiman. Minna sanging ingsun tak paringi fadlan ing anugerah, ing keutamaan atau keanugerahan. Maknane nubuatan tegese tak paringi kenabian, wa kita benan tak paringi kitab. Kitab Zabur. Nggih bener Zabur. Dawud Zabur, terus Taurat, Musa, Injil Isa. Nah, kowe primbon. Fadlan ing anugrahan, nubuatan tegese kenabian wa kitaban lan kitab. Wa qulna lan ngucap ingsun lan matur ingsun lan dawuh ingsun ton ditano ingsun ya jibalu he gunung. Awibi baturono sira to balio sira, manane baturono sira, irji tegese balio sira. Ma'ahu sertane Dawud bitasbihi lan maca tasbih. Terus saking rahmati Nabi Dawud niku gununge kan baturi maca tasbih. Wa tayra lan manuk binasbi lan ka'at nasabno atfan krana ngatafno ala mahalil jibali ngatasé mahalil lafat jibal. Wa da'una tegese ngundang ingsun utawa ngongkon ingsun ha ing toer tak kongkon usap bihu ingkang maca tasbih apa toer ma'ahu sertane Dawud. Di gunung manuk kon baturi maca tasbih Nabi Dawud. Wa alanna lahul hadid. Wa alanna lan lunakno ingsun. Gawe lembek ingsun, gawe lunak ingsun. Lalu maring Dawud ingsun gawe lembek al hadida ing wesi. Pakana mongko napa hadid fiyadihi ing dalem tangane Nabi Dawud iku kal ajine kaya dene adonan roti. Adonan roti atau adonan kue, terus wesi itu cepat tekuk nu kados napa adonan roti saking keramate Nabi Dawud. Atau mukjizate Nabi Dawud. Nabi Dawud kena khitab karena riyen zaman perang, zaman perebutan kekuasaan riyen perang lawan apa? Wa qatala Dawudu Jalut, berarti Musa sinten? Jalut. Anek sedune kelakuan ikmal nglakoni sira to gawe sira minggu saking hadid. Kowe gawe sabigotin ing pira-pira rompi perang. Duruan tegese pira-pira rompi perang, rompi sing sangka besi. Sing nek dipedhang kena wesine, lan iku kudu wonten baju rompi. Digawe duruan hale pira-pira baju perang, to rompi perang kawamila kang sempurna. Ukuran sempurna iku ya juruha tegese iso narik, maksudnya iso nganggo. Ha ing duruan sapa lagi suha, sapa wong sing nganggo duruk alal ardi ing atase bumi. Mesti nganggo rompi besi tapi ya tetap fleksibel, bisa jalan, bisa perang, bisa menggerakkan tangan, gerakan kaki. Mergo didamel kados nopo. Oh rantai niku. Kolong-kolong rin. Gak tahu ngipi ketemu Nabi Daud. Nah, repot. Ya ora langsung ya ora tau ngipi. Jadi gawene niku kados film-film gladiator gitu. Tapi buatan lebih lebih fleksibel lagi. Pokoknya nganggo rompi baju perang tapi tetap fleksibel. Manane dia tetap bisa gerak.
Waqaddir fisarti. Waqaddir lan gawe serasi sira. Fisarti ing dalam tenunane. Nasjid duru'i tegese ing dalam nenun utawa ngrangkai pira-pira baju perang. Kila den dawono lisani iha gede wong sing gawe duruk pembuat baju perang apa sing diucapno sarrot tukang gawe baju rompi perang. Ij'al tegese gawe sira ing ikilah napa jenenge ij'alhu bi khaisu tatana asabu khilahu. Ij'al tegese gawe sira ing ikilah darbun maksudnya baju perang mau ad-dar'a bi khaisu tatana asabu sekirane serasi apa khilahu apa napa bolongan-bolongane utawa lingkaran-lingkarane napa ad-dar'u tadi baju perang. Wa amalu lan nglakoni sira kabeh ala Dawud dari keluarga Dawud ma'ru sertane Dawud kang nglakoni sholihan ing amal saleh. Ini sak temene ingsun bima lan perkara tamaluna kang nglakoni sira kabeh basirun iku zat sing mirsani. Fa ujazikum mongko males ingsun kum sira kabeh bihi lan mata amal. Wae sing cerita Nabi Dawud itu tesih anake yang biasa, ya anak wong saleh, anak wong biasa. Ada raja dolim jenenge raja napa? Jalur. Raja Jalur niku rival berarti Tolut. Singkat cerita Nabi di era itu ngono tenan era Nabi di era itu disuruh menghentikan kezaliman atau kekafiran sing dilakoni Jalur. Kita ulang lagi ya, menghentikan kezaliman maknane kekafiran di era itu. Terus singkat cerita panglima perang itu dipimpin Tolut. Sing dadi nabi sing wahyu niku Dawud. Masyhur. Nah, terus Nabi Dawud itu sing wahyu niku dipandu pikiran gawe baju napa? Perang. Jadi baju perang pertama niku idene sinten? Nabi Dawud. Nah, karena dulu itu enggak ada teknologi kados pembakaran terus dipanaskan sekian derajat itu kesuwen. Wong Nabi kok dadi tukang besi kan kesuwen. Ya pangeran sayang mbek Nabi, soalnya terus dikeramatno, dimukjizatno, wesi iku koyo napa? Adonan roti. Dadi gak perlu dipanasno terus dibentuk pas panas sing mboten, kerepotan. Wah, ora sida ngaji nek Nabi kok amen ngono. Terus keramat iso gawe napa? Besi roti besi. Lah supaya fleksibel iso digawe gerak iku digawe napa? Khilakon digawe napa? Khilakon digawe koyo rantai. Jadi tetap fleksibel kena digawe napa? Gerak. Niku Wahabi iku rapati seneng ngaji, wae. Senengane ngafirno wong, tapi rapati seneng napa ngaji. Nah, pangeran yo unik. Dadi pangeran niku nak mbok musyrikno ora gelem. Pangeran gawe makhluk sing sawangane iku dadi pijakan. Iku pangeran. Iku Nabi Tolut, Nabi Dawud, itu di panglima perang jenis sinten? Tolut. Tolut itu disahno dadi pemimpin, itu syaratnya itu kudu untuk tabut. Tabut itu peti, sing isine bekas-bekasnya Nabi Musa. Ya, jadi kalau gue nyimpen nontonku semuanya kali coba paham ya, cari ini larang ya. Sampai gue dapus kabeh gitu. Pengono tenang ya. Sehingga ketika masyarakat utakok, lalu otoritas Tolut menjadi panglima perang itu apa? Itu disebut inna ayata mulkihi ayyat tiyakumut tabut sing fihi sakinatum birrabbikum wa taqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahbiluhul malaika. Iki rungono tenan. Kira pati jadi Wahabi bang. Wahabi itu ya nabi ya, tapi ya kadang merondok blotok. Jadi kalau baqiyatul anbiya diabadikan itu bukan syirik. Terus kita percaya makhluk itu enggak. Sehingga dalam hal ini Wahabi itu sendiri di seluruh dunia sendiri. Turki nyimpen rambutnya Nabi, nyimpen untune Kanjeng Nabi. Jubai Nabi sing dikekno sinten Uwas napa? Al-Qur'an. Seluruh dunia itu menyimpan baqiyah. Baqiyah itu sisa-sisa kenabian. Kecuali Wahabi.
Wahabi itu gak nyimpen itu, bahkan menganggap itu satu kesalahan besar. Tapi hanya di Mekah saja, itu saja tidak semua orang Mekah. Ada beberapa orang Mekah yang alim-alim menentang itu. Menentang, nak nyimpen itu haram, berarti dianggap halal. Ya utamanya pun Sayyid Muhammad itu fatwa boleh. Dalilnya adalah ketika Tolut disahkan sebagai panglima perang, itu diantara tandanya adalah inna ayata mulkihi ayyatiakumut tabut. Jadi Tolut untuk tabut itu peti, yang peti itu isinya sandalnya Nabi Musa, pokoknya gapiyah, sisa-sisa sesuatu yang pernah dipakai sinten Nabi Musa. Intinya menyimpan khazanah dari para nabi itu ora sirik. Ya, tapi kene itu kadung salah paham, kadung tukaran. Kene dituduh sirik mergo njaluk rambutnya Kanjeng Nabi, kene nganggep ora sirik, ya ora tau njaluk rambut. Iku kaya wong Wahabi ana wong donga ning wali, jare iku sirik, donga njaluk wali. Kula muga mati didongakno rugen ora seneng. Wong ziarah ning kiai ku ngenyek. Kok iso darani njaluk kiai wong dongane ngene. Allah maghfir li sayfi ya Allah maghfir. Jadi guru kula ni jenengan sepuro ya Allah. Nak salah sepuro. Lem mayite dah deloke kok ado, dianggap jaluk kuburan, ngono Mas paham. Jadi umpama Wahabi kok krungu dongane sing ning kuburan, aku yakin gak nyirikno. Mereka nuduh sirik mergo kita dituduh jaluk kuburan. Sementara wong dongane kuburan ndongakno mayit. Kadang mayit gurune wae jet kesolehane iku ditaklek. Allahumma ya Allah in kana muhsinan fazid fi ihsani. Nak guru kula apik, ya apike tambahi. Nak guru kula wong elek, eleke jenengan sepuro. Mulane Nabi ora oleh disolati jenazah. Masa Nabi kok taklek? Kalau dia orang baik maka kafir. Nabi kok taklek. Apabila ora berarti mulane cara Abdul Qadir kabundut ning berdoa, aku mau nyolati. Ya mau ndongakno, mau salat tok terus mirip. Mergo nek ndongakno berarti kalau ini orang baik maka begini. Kowe menyang ketua wali barane kalau mbahmu. Nah ini makanya ini kesalahan besar. Bagaimana mungkin orang ziarah kubur darani musyrik perkarane njaluk ning kuburan. Wong deloke kok ado, dadi amin-amin terus gagep njaluk ning kuburan. Padahal dongane iku ndongakno manjit kan? Jadi wis ora sambung blas. Cara sasaran tembak wis blas gak sama. Singkat cerita, Abdul Aziz itu pertama raja Arab Saudi. Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud ini sampai kepengin menghilangkan asar nubuwah, termasuk makam Ibrahim macam-macam. Terus di demo ulama sak dunia, termasuk Turki, Afghanistan, Khurasan, sak dunia. Orang kosa Indonesia sak dunia. Termasuk Indonesia. Indonesia itu pertama ono NU itu gara-gara nak sing riyen kan sing damel Samratul Raudhah niku namine Mbah Muhyiddin. Mbah Muhyiddin wadi Ibadah Wilasan. Beliau itu mantune Mbah Hasyim Asy'ari niku sing damel naskah. Di antara ya tentu di antara sing damel naskah napa Samratul Raudhah. Sebab Muhyiddinnya di Badawi itu lasem. Ini terus rembukan singkat cerita, naskah itu dibikin Mbah Asnawi Kudus, orang-orang alim Raden Asnawi menentang kalau asar nubuwah itu dihilangkan. Pemerintahan Saudi tidak berkenan kalau tidak atas nama lembaga, nggak boleh personal. Akhirnya NU minta Belanda, pas itu kan pemerintahan Hindia Belanda kon ngetok nak NU sebagai jamiah. Jenenge jamiah Nahdlatul Ulama. Karena sak grup itu ulama kabeh. Jadi sak grup pasti ulama kabeh. Jadi orang sing ngobong genti ora ono nyanyi ahlal waton macam-macam pokoke kabeh ulama. Wong jenenge Nahdlatul Ulama. Gerakane para ulama. Tak itu dibikin. Wes. Karena atas nama lembaga dituruti, sing dituruti yaitu orang rubah Qubbatul Khadra. Nggih napa? Qubbatul Khadra. Makome Nabi itu istilahnya paling keren napa? Qubbatul Khadra. Napa? Qubah napa? Ijo apa biru Khadra? Ijo. Kalau nu rada buta warna ijo. Kayak rogen kuning tak ireng. Amripatku darani ireng sebener.
Kalau nu rapati napa? Kalau buka warna bukan apa. Mulane di sana watil kalkub batul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul hoyai. Jadi watil kalkobotna diturut. Terus ada permintaan kedua, Masjid Haram milik 4 mazhab. Jadi di sini Masjid Haram itu ada Halaqah, Malikiyah, Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah, Hambaliyah. Nah, ini enggak dituruti. Semua guru-guru yang non-Wahabi enggak. Saya ini wong sudah rapati roh sejarah nak darah ini ku Arab Saudi. Mestinya ku keliru. Muni Arab Saudi pada karo muni Indonesia Soekarno, Indonesia Soeharto. Satu itu jenenge wong. Jenenge wong putune dadi raja, terus Arab Saudi. Jadi pada karo muni Indonesia Soeharto, Indonesia Soekarno. Nah, tapi wong saiki serah roh malam-malam Arab. Tapi kalau buat nanti keterujutnya Arab Saudi, mending dikus Arab. Arab Saudi, Arab. tapi sudah di bahasa internasional akhirnya kita terpaksa nih. Arab Saudi, Saudi jenenge wong. Iku Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud. Mungkin raro, nah mau itu raro. Nah aku mau mulan sampean ini gue rahmat musibah ya raro. Kan kita tak terang. Artinya nak kue ada sok ngilangi syirik, terus anti sejarah itu tidak bisa. Baqiyatu Musa, sisa-sisa yang ditinggal Nabi Musa itu disimpan toh. Bahkan otoritas tolot dari panglima perang nak disahno ini nyekel kabut, yaitu inna ayata multihi ayyatiyakum tabutu fihi sakinatum mirrabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malak. Jadi dokumentasi ku rasire. Jadi misalnya aku mati terus Rukin nyolong ketuku, terus yo rasire, yo nyolong ngono wae, paham? Dadi ora rasire yo nyolong ngono wae, paham. Paham ya? Lah, terus dekne misalnya mulang tafsir Jalalain, aku sewantok wasiat Gus Ba, ketunan. Nah, dekne terbukti macane persis ya tenan untuk wasiat. Senak gloyor ya bodoh ini kan karena gampang. Jadi orang ono nabi kecuali makhluk. Saya ini ya makhluk sing ditinggal kecuali dikenang oleh nabi berikutnya. Nabi Musa udah tongkat. Ora mbok arani sirik. Wong dene percaya mbek makhluk. Tukarane mbek Firaun andalane yo. Sirik iku. Nggawa tongkat, nggawa akeh. Berarti Nabi Musa sirik. Makanya dalam bab ini Wahabi itu sembrono. Dalam hal ini, mungkin dalam hal lain mungkin mereka baik ya, banyak lah namanya orang kebaikannya juga banyak. Tapi saya pastikan di bab-bab seperti ini kita tidak bisa sependapat dengan Wahabi karena Quran yang nerangno Nabi Musa nyekel. Nah, keutamaan biru Nabi Taulat nyekel bahwa tabu. Dan itu mansus eksplisit di Quran. Nah, ini masalah. Terus ziarah kubur kayak ngoten. Kita dituduh sirik, kan mergo jare njaluk kuburan. Mana ada orang yang ziarah njaluk kuburan? Jajal kisah itu nggak wong tuamu piye. Ning wis mati. Sing mbok apali piye? Wa matal qabrahu rodotan min riyadil jinan. Wala tajal qabrahu kufrotan min khufarin. Ya Allah, jadikan kuburan bapak saya ini pertamanan surga. Jangan jadikan kufrotan kubangan neraka. Kita ini memintakan mayat apa minta kepada mayat? Memintakan mayat supaya disepuro pangeran. Terus deloke kok adoh. Paham ya? Disutem kok adoh. Amin. Amin. Sono sing ambek nyekel patok, kasil sirik. Paham ya? Terus bar ngono mangan-mangan. Tambah sirik. Mulane masyhur Sayyid Muhammad itu nak duka ngendikane masyhur nang murid-muridé. Ojo ngukumi sirik sik dirungokno dongane iku piye? Jadi maksudnya kon nguping dongane iku. Jadi ini penting ya, makanya ojo gruda-grudu. Pemurnian Islam dari sirik. Yo, maksudnya ngaji. Kowe nek ora percaya pendapat, yo ngaji Quran urut. Nanti di Quran itu ada beberapa cerita yang khazanah itu diabadikan. Itu mau wabaqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul. Terus ketiga menyangkut makom Ibrahim. Wong ana tenan.
Pokoknya hati ini mudan. Mau Pak Romanto sajane apa tak jak nyanyi makhluk yang ini suaranya elek ya elek mulai ra usah. Mustafa ya elek, Rokan ya elek. Elek terus kok ngatur tetep pendik malah repot kan. Terus wingi kula mun makhluk yang bolak-balik. Kula mulut niki dibaan ping 4, kalian yai ping kalih ping sarang, seteng laruan ping kalih. Pun seniku mak. Kula ketiga, rungono tenan awas ben aran. Saya dalam banyak hal mungkin sependapat dengan Wahabi, yang benar juga banyak. Tapi dalam hal seperti ini kita tidak bisa sependapat. Ketika makom Ibrahim, teman tak cerita. Nabi Muhammad itu lahir dia jawab situ-situ. Mekah kan, yakin. Terus Nabi uripe kabeh ning liyane Nabi Muhammad. Teng Palestina. Nabi Ibrahim lahir di Palestina. Utawa Israel lah cara bahasa internasional. Israel pokoknya lahir di Israel. Tapi orang Israel negara, Israel Bani Israel. Nabi Muhammad itu lahir di Mekah. Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib bin Hashim. Nah terus wong semua nabi itu neng Palestina. Nabi Yahya neng Palestina, Nabi Isa neng Palestina, Nabi Ibrahim Palestina, Nabi Dawud Palestina, Yusuf neng Palestina, Yakub neng Palestina, Ishak wis pira? Ora tau apal kaya aku. Apa ini Pak? Sehingga jadi konsensus internasional cara wong Yahudi, Nabi ku kudu wong Palestina, mimbani Israel, turunane sinten? Israel sinten? Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sinten Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nama lainnya Yakub napa? Israil. Mulane ya Bani Israil iku turunan gene Nabi sinten? Yakub. Jadi orang harus orang Israel. Singkat cerita, lama-lama ada orang bernama Muhammad memproklamirkan diri kalau beliau itu Nabi. Ngenyak wong Yahudi. Yahudi itu sudah banyak yang hidup di Medina, di Yasrib. Saya ulang lagi, orang Yahudi pas itu sudah banyak hidup di Yasrib. Dan mereka dengar kalau akan ada Nabi di akhir zaman. Pikiran mereka ya lahirnya di Palestina. Rumono, awas kena. Ternyata ada Nabi akhir zaman yang didengung-dengungkan mereka, diagung-agungkan mereka. Mereka ini orang Yahudi Nasrani. Malah lahirnya di Mekah. Kan aneh. Ya mau misalnya orang ketua wali kok lahir di berduaan kan ya aneh iki piye. Kalau orang wong alim mau berduaan mau kan kaget kok iso. Nah, boleh transferan, kan terus konangan misalnya itu orangnya misalnya. Nah, temenan akhirnya wong Yasrib pemuda-pemuda Yasrib sing kemudian nanti disebut wong Ansor. Mau Mekah digolek, sapa to jenenge Muhammad? Kok wong Yahudi digolek. Jebule pas Nabi dakwah ning musim haji. Ngono tenan, iki maulid tenan. Dan kalau niati murid, tapi rasanya aja untuk suaranya elek dari malam kok. Nah, suara Nabi gak apa-apa. Tapi syaratnya wapi tenan. Mergo salah paham elek malah. Singkat cerita diparani Mbak Bunda Yasrib, jumlahnya 40. Ketemu sing jenenge Muhammad. Wong yang ganteng, dakwahe hak, kalimatnya ya hak, semuanya hak, iman. Iman kabeh. Ketemu mbek Nabi ning Aqabah ula. Aqabah iku lereng gunung ning Mina. Nabi pas itu di Mekah sudah jadi Nabi sekitar 9 tahun. Pinten sekitar 9 tahun dan itu sama sekali gak ada yang iman kecuali 1-2 orang. Nabi tersiksa sekali cuma. Kemana-mana diusir. Akhirnya orang-orang Yasrib ini, innaka la rasulullah haqqan, kamu adalah Rasulullah haqqan. Kita sudah dengar tetangga-tetangga kita yang Yahudi Nasrani muji-muji jenengan anak Nabi, Nabiun muntazir, Nabi yang ditunggu-tunggu. Akhirnya dari kanjeng Nabi, mayyu'mini falahul jannah. Siapa yang bisa cara saya fasilitasi aku, falahul jannah. Wah, wong Ansor seneng. Kita ya Rasulullah siap menampung jenengan hatta ubal tiga kalam Rabbi sehingga saya bisa menyampaikan kalam-kalamnya Allah. Sebagian riwayat risalah Rabbi. Oke, jenengan urip nang Madinah. Terus jare Nabi, aku iki dimusuhi wong sak Mekah. Lah nek kowe diserang Mekah piye? Namna'uka bima namna'u bihi anfusana wa abna'ana wa nisa'ana. Kita akan mati-matian bela jenengan sebagaimana kita bela anak kita, istri kita dan semuanya. Nabi setuju.
Setuju. Terus orang-orang Ansor itu orangnya cerdas, tapi jangan tahun ini ya Rasulullah. Jenengan utus satu orang yang akan mendakwakan Islam di sana, mengajarkan Quran. Oke, kata Nabi, terus disuruhlah namanya Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ini kemudian datang ke Medina. Semua orang diajari Quran. Makanya nggak ada satu rumah pun di Medina kecuali sudah ada seorang mukmin. Sehingga fasal Islam fil Madinah. Yasrib dulu namanya masih Yasrib. Angger wong sak omah mesti ono sing Islam. Sampai Islam itu mayoritas, hanya dalam waktu setahun diulang Mus'ab bin Umair sama 70 pemuda Yasrib. Islam mayoritas di Medina. Sehingga dengan demikian pas Rasulullah hijrah di Medina, iku wong Medina nyambut ning dhuwur-dhuwur gunung, ning gone papan-papan rumah, ning gone atap-atap rumah, tola al-badru alaina min saniyati. Mestine kayak mikir, wong Nabi ku urung tau dakwah ning Medina kok datang pertama langsung disambut tola al-badru alaina. Lah yo aneh. Wong roh rasane dakwah, roh rasane bina kok langsung disambut karena ini sudah hasil binaane sahabat Ansor sing periode pertama disebut Aqabah napa ula. Romono. Wes. Buareng Nabi teng Madinah, ganteng. Terus gak mungkin mana dzarafi wajhi alima annahu laysa biwajhin kadzab. Orang melihat wajahnya Nabi pasti yakin dia itu tidak pembohong. Mau Madinah iman kafir. Akhirnya Yahudi Nasrani ngelah. Enggak ini Muhammad yang ada di Taurat dan Injil, enggak ini pokoknya. Karena Nabi itu ciri khasnya adalah turunan Ibrahim. Wah, wong Ansor ya rada keper, waduh. Nabi kok wong Mekah. Mestinya Nabi kok wong Palestina. Itu terus Allah nurun ayat fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Muhammad itu senajan ta wong Mekah, tapi jelas-jelas turunan Ibrahim. Bukti nak Ibrahim tahu ning Mekah yaiku kakinya terinjakkan ning gone makom Ibrahim. Artinya apa? Makom Ibrahim bukti otentik. Nak Ibrahim tahu urip ning Mekah dan itu menjadi bukti otentik. Nak Muhammad iku ya turunane Nabi. Yaiku Ibrahim tahu urip teng fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Ibrahim. Makom Ibrahim batu sing diinjak Ibrahim ketika bangun Ka'bah sing bekas kaki ini sinten? Nabi. Lah saiki bayang. Mergo Muhammad iku disangsekno nasabe iku wong ndi kok cucuk dadi nabi. Paham ya? Asal usule piye kok dadi nabi? Allah jawab fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Lah saiki misale makom Ibrahim diilangi. Terus nanti wong lali nak Nabi Ibrahim tau ora Mekah. Terus wong runut nasabe Nabi Muhammad iku piye? Lah iku hebatnya kitab berjanji. Kitab berjanji itu pertama muji Nabi, itu kedua bakas nasab. Pertama muqaddimah hamdalah basmalah tentu. Sing kedua bahwa ba'du fa'aqulu huwa Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi humitat fisolus saniyah. Karena yang jadi soal Nabi adalah nasabnya. Ya kayak aku lah misalnya. Nujuan kok ana wong alim wae selalu sulit piye? Kan mesti wong lacak. Digoleki. Ruhe wong kriting tau ngaji ning kene mbae ning kene. Kok iso? Nah, ketika dilacak ternyata Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib bin Hasyim saterusé sampai bin Adnan. Nah, pas Adnan iki jenenge wa Adnanu bila raibin intadzabil ulumin nasabiyah ila dzatihi Ismail nisbatuhu wa sehingga terus klop sampai sebagian Yahudi akhirnya iman mergo ngerti Muhammad sesuai definisi Nabi yaitu turunan Israel, yaitu lewat jalur Ismail bin Ibrahim. Dan bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah pernah menginjakkan kakinya ketika bangun Ka'bah. Mulane wattakhidhu min maqami Ibrahim. Lah saiki misale terus zaman iku makom Ibrahim dibuat. Terus ora ana bukti otentik nek Ibrahim tau urip ning Mekah. Ra gak ana bukti nek Muhammad turunane Ibrahim. Nah, itu yang kita menolak ila yaumil kiamah. Makanya terus ana komite Hijaz itu menolak. Jadi dulu berdirinya NU berdiri jadi NU itu lucu berdiri di Indonesia tapi untuk merespon politik yang ada di Arab. Ada negosiasi pakai Neng di?
Soalnya ibu-ibu pinter udah. Tapi ya sebenarnya Arab Saudi harus jadi bahasa, no? Ya tapi Arab darurat Arab tidak, oh. Ya oke bener. Jadi wong itu ojo geman namanya nyirikno wong liya. Mergo nyimpen, sing penting nyimpen tok lho ya ora mbok imani, nek mbok imani ya sirik tenan. Misale ki nganggo akeh selamat. Barang gak nganggo akeh serempet, gara-gara nganggo akeh serempet. Yo kacau ora niku yo kacau lho. Lho kula nu akeh paling larang lho menawa, tapi mboten ate kula nggo darani jaduk malah repot. Bapak nu gak ada akeh, zaman bapak sugeng wis dijoli mobil. Wis sakniki untuk wasiat iku. Santri-santrine bapak protes lho, mengko jaran kula. Juarang, dia perkara ini mau sekarang ini jaduk. Petadol lah nasi nuku, secara rencana nol. Nganti saat ini saya ono semua di seket juta, tapi tak. Kok sini waris aku. Tiga bapak kok terus adol. Tapi rata adol khawatir sirik, apa? Apa dia apa nol? Dol nyate kelakar, nol. Nyate perang tahun. Zaman bapak seket juta saja. Dua itu namanya. Tapi orang krono ketoro jimat itu jenis batunya itu jenis batu saya. Gue sudah awang gue wah gue ini paham ya? Makanya gue yo mikir kok angger iktimat bik barang mbak arani sirik ya berarti Nabi Musa rak sirik nyekel tongkat ngalor ngidul tukaran yo nganggo nyeblak segoro yo nganggo tongkat sirik itu. Nganggo tongkat sakti, sebuah anggap Harry Potter. Enggak usah apa. Terbang, sembrono yo ora ngono. Boy wong biasa wae, misale nek nggawa tongkat ya nek wong tuwa e dienggo tekan. Nah, rohen ya dienggo demo kan didelok wae. Wis biasa wae ora usah berlebihan darane apa. Nabi Musa nggo tongkat itu ditakoki pangeran jawabane yo lucu. Wa matil kabiyaminika ya Musa. Sing mbok gawa ngalor ngidul ku apa? Qala ya aso ya atawakkal alaiha wa husyu bi ala ghanami wa li fiha ma'aribu. Rene iki tongkat Gusti. Tak ngene iku lho ngobrak wedhus. Lah kok sirik piye mudine darani tongkat ya sederhana tak nggo ngobraki wedhus. Kalian niku lho Gusti nak mek rambanan ku tak nggo dadi rambanan kok ning dhuwur. Nabi Musa ora menangi ana gethek dene. Dadi yo nganggo tongkat iku terus ditebas-tebasno kok godhonge docep. Ya ceblok iku dipangan. Jadi ini sederhana. Atawak kau alaiha wa ahusyu biya ala ghanami waliya fiha ma'aribu. Sawa dawa qala alqiha ya Musa fa alquha fa idza hiya hayyatun. Saiki ceblokno dadi ula. Ketika tongkat dadi ula, keyakinan Nabi Musa karena kekuatan tongkat apa kersane Allah? Kersane. Cuma nganggo sarana tongkat. Nah misalnya saya kira usah tongkat sing dadi ula sikile, Nabi Musa kelangan sikil, paham? Oh yo mikir, paham? Lah yo misalnya ora usah tongkat. Paham? Sikil mah dadi ula, malah kelangan sikil. Jadi wis bener ana tongkat itu. Jadi iso nggo objek ya pengganti. Jadi wong mikir. Ojo geman yen menamuni sirik ojo geman. Sakit. Wong Islam ku wis bisa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Mosok kira percaya mek wong Islam. Wong Islam kabeh nak wiridan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allah iku zat sing sitok sing gak ana sekutu sama. Ya yo kabeh ra wis muni ngono. Kok isih mbok curigai sih? Iku bangun. Saiki wong ora iso ngaji. Angger wong nyimpen apa jare sirik. Lah Nabi apa Paulus itu ora nyimpen. Kalau sakniki ndak duwe. Kalau nu jadi tongkat tinggalane bapak. Bahkan kalau di penjalin tinggalane bapak-bapak jenenge Mbah Sam. Riyen zaman era perang PKI ya terkenal Mbah Imam Sarang di apa? Penjalin jadi nak disabetno PKI no. Mati nak ra PKI. Ora mati. Masyhur penjalin. Kalau cek duwe. Mana wonten cerita lucu, jadi wonten tiang niku kusir duka. Mbok gak jarak, mbok piye mbok jajal gowo penjalin itu suwabetno jarane mati. Bareng cerita kula jarane PKI. Saya sabetno nek wedhusku terus gak mati. Mergo wedhusku iku gak PKI aku. Jadi bawae mati jarane iku tapi dalan sabet wah suwati, Bos.
Wah, ku jek asli, kok tak sabetno jaranku iku. Ora perkara asli berarti jaran iku. Nah, nyimpen seperti itu tidak dosa, juga tidak syirik. Ini hanya untuk mengenang di era perju. Coba sekarang orang nyimpen misalnya kursi yang dipakai perjanjian meja bundar, lingkar jati kan ya banyak yang masih megang kursinya. Sing bekas emosi ini, Ponegoro sampai ngecap tangan, banyak yang nyimpen serbannya. Lah nak ngono wong sing jaga museum sirik kabeh. Nah, lha apa saiki Arab Saudi duwe museum Ka'bah? Ning kono ana kiswah Ka'bah tahun piro ki betul. Apa sirik bisa? Yo repot. Lah mulane ngaji lu ya kita proporsional. Piye-piye tolong itu nanti nyimpen apa? Inna ayatamul bihi ayyatiyakum takut nama fihi sakinatum mirrabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Jadi pun kula niku mboten gedeng Wahabi mboten. Banyak hal yang mereka baik ya kita fair. Tapi dalam fatwa-fatwa mensirik seperti itu kita tidak. Dan saya yakin ulamanya juga tidak seperti itu. Saya yakin karena ulama rata-rata insaf tetap. Ya ulama di mana-mana ya gampang insaf, gampang fair, gampang fair. Ya sama lah seperti kita. Untuk menunjukkan senang NKRI ya kita semuanya mencintai NKRI dengan segala caranya masing-masing. Dan pasti semua kita mencintai negara Republik Indonesia. Saat kita mengkritik pejabat, kadang pejabat itu rasaman pejabat berarti rasaman Indonesia. Ya udah begitu. Pejabat itu beda negara. Sama orang gedeng kiai terus gedeng Islam ya buat tentepaan kiai tanggamu itu medit mesti wae gedeng. Terus gedeng kiai berarti gedeng Islam, gedeng jenengan bukan gedeng Islam. Mergo tepaan jenengan medit dadi kula gedeng. Paham ya? Gedeng pejabat ra mesti gedeng negara. Gedeng kiai ra mesti gedeng Islam. Wong beda. Nah, kaya misalnya bojomu mangkel bojo ora ono gunane. Berarti wani wong lanang dawuh Kanjeng Nabi lanat al malaika. Mesti wong lanang sing ra koyo kowe sing paham. Wong proporsional apa? Proporsional. Ya eling-eling itu kula suwun sangat gitu. Terus sehingga makam Ibrahim ini penting sekali karena itu bukti otentik Nabi Ibrahim nanti urip teng Mekah. Ini penting sekali karena definisi Nabi itu harus turunan Nabi. Ya. Kalau turunan Nabi ki aneh, wong Muhammad wong Mekah, Nabi Ibrahim wong Palestina. Ternyata setelah dilacak, Nabi Ibrahim nanti urip teng pundi? Mekah. Jadi ketika Nabi Ibrahim dia anak Mbah Hajar pindah teng pundi? Mekah. Masyhur terus akhirnya kurang banyu, Ismail kejet-kejet terus akhirnya jadi banyu napa? Zamzam. Hajar golek banyu sampai Safa Marwah dikenang dadi sa'i. Jadi ini sekian bukti itu membuktikan nak Ibrahim tahun yang Mekah. Ono sa'i yang mergo Hajar golek banyu, ono Zamzam mergo bayi Ismail kejet-kejet akhirnya ditulung Jibril terus jadi banyu napa? Zamzam. Ono Hijir Ismail. Pinggire Ka'bah jenenge Hijir Ismail. Nabi Ismail itu jenenge cah cilik. Anak istu itu sangane ngon wedhus iku dicancang pinggire Ka'bah. Cara kowe saiki penistaan agama. Saiki ora iso ngaji. Dadi Ibrahim Ismail nak nyancang wedhus itu pinggire Ka'bah. Lah darane Hijir. Ismail Hijir itu batas kamar Ismail Nabi. Ya santai wae den. Dhisik ora ono kok penistaan. Iki sithik-sithik gue ke penistaan. Zaman akhir, ono sing tulis la ilaha illallah terus, ono sing ngamen tahlilan. Sing tahlilan terus ora tau nulis. Sing nulis terus gak tahu. Jadi sing kritik tahlil juga harus penistaan agama karena mengkritik kalimat tauhid. Tapi aku ora jero-jero perkara. Cerita ilmiah ora sebut jero-jero. Wis seneng tukaran berarti bakat. Wah, iki mau ngomong ilmiah kok tenan. Jadi wong sing proporsional. Jadi Hijir Ismail bisa ikut nyandang. Ya biasa. Mulane terus dibatasi mergo Hijir Ismail termasuk Ka'bah. Kuwatir nak wong tawaf mlebu Hijir Ismail. Iku tawaf rasa, berarti dene gak ngubengi Ka'bah tapi mlebu Ka'bah. Mulane kon muter jagane napa Hijir Ismail. Mulane ambek Arab Saudi pinter, sajane ana pintu loro tapi ambek askare sing sangka kanan ditutup. Kuwatir nek ora ditutup mlebu. Lah nek mlebu tawaf rasa mergo berarti tawaf ning jero Ka'bah. Padahal tawaf itu ngubengi Ka'bah.
Berarti semua badan kita harus semuanya keluar dari Ka'bah. Paham ya? Jadi pengen haji. Mana yang berjanji wonge alim alama sekarang. Terus alhamdulillah kitab-kitab maulid itu dikarang wong alim. Wonten sing dikarang Syekh Atibai, wonten sing dikarang Al-Barjani, wonten sing dikarang Habib sinten Ali bin Muhammad napa Al-Habsyi dari Sintudur. Niku namung sejarah Nabi. Lalu mangsa mubi. Semua bid'ah-bid'ah niku kowe ora artine ta ora. Wong iku cara diwaca, mari sing waca ngelik-ngelik padha ora paham, sing kritik ya ora paham, sing maca ya ora paham, sing mari. Cara mbok waca ya buku sejarah niku. Wa ba'du fa'aqulu wa iku Muhammad bin Abdillah. Muhammad wa anake Abdul, putrane Abdul, putrane Abdul Muthalib. Abdul Muthalib di jeneng lain namanya Syaibah. Mulane ning gone Mekah ana babu Syaibah. Iku pintu sing biasa dienggo mlebu Abdul Muthalib. Mulane diarani babu Bani Syaibah. Mergo nama lainnya Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Khisalus Ibnu Hashim. Wasmuhu Abu Murrah. Terus ini mau sejarah. Terakhir yang paling pokok adalah wa adnanu bila roy bin intadzabil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismaila nisbatuhu. Karena ketika Adnan jelas-jelas putune Nabi Ibrahim lewat jalur Ismail, berarti kerasulan Muhammad gak perlu diragukan. Mergo kesangsian wong Yahudi ku mergo nasabe. Saiki nasabe wis kecekel, bukti tenan putune Nabi sinten Ibrahim. Lah bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah fi ayatum bayyinatum maqamun Ibrahim. Paham ya? Ya saiki terus misalnya makam Ibrahim dibongkar mau krana kuwatir sih. Terus apa-apa? Yo. Ane terus wonten ulama sak dunya niku protes. Dituruti, alhamdulillah dituruti. Akhirnya makam Ibrahim nggih tesih Qubbatul Khadra niku apa? Tesih. Sing ora tesih namung pengajaran madzhabul itu terus kalah, termasuk buyut kula akhirnya mulai ini wonten sing mati teng mriku. Ya mati wae rasa partai macam-macam. Mau takon, kenapa fokus kok intelijen wae. Mati wae. Senengane kok ribet napa? Senengane kok. Jadi iki bakat konflik. Dadi ono. Perang apik karo musuh kafir harbi iki bakat konflik. Nggo kegiatan. Ora oleh kan wasuhu napa? Khoi wa aslihu dzata bainakum Islam nek iso saling damai. Wong kula sing kecelok wong alim ora seneng tukaran nggih kok ora pati ngalim seneng. Hobi temen. Jadi mending kula niku mau cerita secara ilmu. Nabi Musa yang nyekel tongkat, Talut yang nyekel apa? Kula sakniki sebenarnya kula niku tengah-tengah, kula niku yo diake. Bapak niku yo ora wae dhewe, bapak nggih gurune. Kula saiki rawane nganggo. Kula kode-kode tengah anak kula. Sebenarnya lagi bapak gue itu ya jarang bu. Wong zaman-zaman darah disirik ya pak. Tapi nak ono kayu didol tak dol. Oh, tanggung nyate itu angklan nggak nganti. Suyo, misalnya kayu 1 juta, dino nyate itu berapa? Misalnya mbak koncol lah, berapa? 50. Berarti 1 juta itu cukup 20 dino. 20 dino, 10 juta. Wah, wakil lah, nganti mati. Mohon jelas ya. Nah, rompi perang yang ngotot, Nabi senajan to para pangeran. Itu perang ora wedi dibaca. Ikhtiare ya kan nganggo baju rompi. Ben nek dibaca kena wesine. Gak sirik pisan. Ora percaya be apa, percayane be baju rompi. Sirik meneh. Orang protes, wis Nabi para pangeran rompinan barang orang mau jal-jalut wae Hizb Nasr. Mulane ngaji. Nabi Daud wis nabi diwahyoni pangeran. Iku nggo nolak pedang ya kok nganggo baju besi. Ora terus lawaran. Itu kok kambino kowe kok. Ya mati tenan. Aduh sangel kan nerangno kuwi ku angel. Sok tauhid, sok bijak, sok apa. Sing jelas sok ra roh iku akhire. Ya, mulai kesukom-rokom. Nabi Sulaiman ya iso terbang ngalor ngidul, tapi cara dohir tetap difasilitasi makhluk jenenge re. Angin sing tukang terbangno Nabi sinten? Sulaiman. Nabi Muhammad kekasih pangeran terbang ning langit yo nganggo fasilitas duro. Wah kok apa iku wis duwe adat nak makhluk yo difasilitasi makhluk. Kene widadari misalnya kene swarga enak mergo yo ngeloni widadari. Makhluk ta ora? Makhluk.
Kula nurin dulam tauhid Mbah Mun. Piye-piye manusa iku piye-piye kadung makhluk. Nak kadung makhluk fasilitasi ya rupa makhluk. Nggih mboten. Kowe wis kadung makhluk, kowe ngene iki kadung makhluk. Ning swarga lah kowe ya makhluk. Mane nek mate yo ngeloni dadari. Jarine piro 70. Terus kapan soalnya pangeran Kula gak direncana. Nek dikai yo gelem balik gak. Yo tidak masuk rencana. Mergo kita wis kadung makhluk. Sebab itu kene kadung makhluk misalnya sholat ya madhep Ka'bah. Piye-piye makhluk ya madhep makhluk. Tapi hakikate madhep Allah mergo sing ngutus madhep Ka'bah iku Allah. Saiki ke madhep Ka'bah mergo perintah sapa? Allah. Tapi Allah ora nempat, sing nempat makhluk, maka dibikinlah simbol Baitullah rupane Ka'bah. Tapi tetap kita madhepe ning Allah ini wajah tu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Tapi tetap salate mustaqbilal kiblat. Mergo kita kadung makhluk, madhepe yo ning engko nang terus kowe salat madhep ngalor ngidul ngetan kulon. Kenapa, Mas? Allah enggak bertempat. Jika tak jajal kabeh ya sarap. Paham? Jadi kita itu kadung makhluk. Maka yang bersinggungan kita ya makhluk. Paham gitu. Jadi wong kudu ngaji tauhid ben proporsional. Nabi Musa masuk kekasih pangeran yo makhluk. Mulane difasilitasi mukjizat tongkat. Terus liwat segoro ben ora teles ya banyune dikeringno lewat. Aja kok pepe Nabi terus nyulurup tapi gak. Saya ngel-ngel malaikat sing ngatur sistem. Wis kok sing umume wong, napa? Nabi Musa yo para pangeran dikejar Firaun yo mlayu. Ora kok pepe Nabi nang kejar. Yo mlayu. Barang mlayu tok Alfera bingung sampe pangeran didhawuhi sabeto tongkatmu terus. Yo kabeh mulane ngaji. Sirok. Kok nganggur temen. Mungkin nak wiridan mantap. La ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in. Wa amalan penglakoni sira kabeh ala Daud malu sertane Daud sholihan ing amal saleh. Ini sak temene ingsun bima lan perkara tamaluna kang nglakoni sira kabeh iku basirun buta sing kesa. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati.